Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya keluarga Ara. Ya apa ini tuku iki guys? Apa mbak? Oh, ketemu Mbak Sri nih gini. Nih rumah ketemu Mbak Sri nih gini ketemu Mbak Sri. Siji mbak. Lanu Putri Salju. Anu kae ora mbak ngene iki. Wayahe nganyarke cetakan. Awal Ramadan kuker Ara wis ready guys. Silahkan dicek dan check out di TikTok dan TikTok Shop dan Shopee. Nenek nek tuku loyang kene pasar lor. Mbuh kene gang piro lali. Utaman ning kene iki ibu. Turun ora. Kok capek, turun ora. Golekne Mbak Oni. Mbak Oni lho. Turun wis delok kok. Enteni apa? Iku pakai iki. Kulo ngarepan. Kene ta? Heeh. Pusing wae ning sing lanang ora. Nggih. Lho ibu niku napa supe? Kula kan setiap beli di sini. Napa nggih? Ya Allah, Bu. Lah mau bablas ora tawani bablas. Niko. Enggak, kae lho. Kae lho. Oni mati. Iki rali, guys. Adane saben anu aku rene. Lah kok wis tuku. Ratitan Mbak. Lah nggih. Kalian bujuk kulit. Ampun, udah berkali-kali setiap loyangnya rusak ke sini. Setahun bisa 2 kali. Ibu glo guys gini-gini. Oh ibu dilarisi. Karo apa? Iki niki. Concongku tenan tambah ijek tambah engko udah tak balik meneh. Ini 4.000 satu. Nggih. Udah, kuwi tok. Kan? Ampun. Dadi niki rolas kali 130. Ya ta, Bu. Yo wes. Guys, ning ngene ge dilarisi. Tokone Bu sinten, Bu? Bu Patmi. Lho guys, murah. Oh, wis dipotong-potong terus pokok men aku. Ning kene. Makame tumen nek tuku ndene. 2.000 bocah kae tak betah iram ning kono. 2.000. Mbak Sri. Nika to. 2.000 2.000 sama 1.000 ya langsung. 2.000. Pinten Bu niki menika? Dan piye kira? Go sing ning PI kae sing ditawani sing tas ngono kuwi to, Mbak? Tas ngono kuwi to. Larang kok Mbak ngono kuwi, Mbak. Tas nyaman ngono kuwi. Lah tek sing anu kate mosok 17,5 tase ngono kuwi. Saka plastik kok Mbak wi. Iya. Kan sewu. Ngene iki kok. Lah iya, lah tapi kok masakmu murah ya, sampai 13.000 sak isine. Tapi sih gede. Kamera gede kan. Gede guys. Iki barisan toko-toko kain. Aku apene tuku kain tile. Engko dingin parcel.
Maksudnya gope. Apa kayak ibu jarene arah kerungu. Heeh. Kan murah. Ini ke perjuangan apa bakulan. Kantilan itu 3 parcel guys. Bisa aku pesen kuker arah parcel. Soalnya ada ya agak yang pesan parcelan toh. Dedek naik aku mah tak kemas lebih modern. Pokoknya setiap anu kudu ada kemajuan. Aja stagnan. Ben sing tuku ora bosen. Kain tilo polos ada mbak? Warnanya apa? Putih? Berapa? Putih sih, Apa ini nggih parcelan roti ini lho mbak? oh. Piranan mbak per meter? 10.000. 10.000 per meter. Sing luwih murah nek enek. Nggak ono. Sampai terus lewat paling murah. Ada 10. Liyane warna iki enenge apa mbak? Oke. Banyak. Mau warna apa? Di Pink. pink hijau. Itu apa sih? Tosca. Iki apa mas? Kuning. Kuning hijau. Kuning lemon. Ngecek mas. Warnanya apa mbak? Putih. Mau. Triko. Warnanya? Kira paling kurang ngono. Tai. Entai. Putih kuwi sik mbok nyoba putih. Gitu lah. Harus gitu kono. Pitane kan warnanya hijau. Iki lemon. Ya putih gak apa-apa. Warnanya lemon. Iki apa ya mbak ya? Coba mas iki mas iki lemon iki karo putih mau. Kok sing lucu sing endi? Nek digathokno karo parcel. Nek semeter sepira mbak? Warna emas. Enake organza ngene iki. Iki apa ini? Gak setuju. Gak sesuai karo kae. Sak meter sama ini. Ya wis nyoba sak meter sik, Mbak. Sak meter. Heeh. Wong kuwi kok mau nggih naleni. Aku nek wis anu pesen ae rene. Tapi iki kok pamane habis ngono restock neh tambah warna ngene iki ya. Tapi yo nek warnane padha gak iso masuk iki, Mbak. Atau soalnya warnanya tetep beda. Gantung stoknya sana ya. Iki lagi ning toko kain Bares ya, Mbak ya? Bares. Oh, Mbak. Ini Ini panas tapi udan. Ra. Jalan sendiri ya. Jalan sendiri ya. Gak usah gendong ya. Jilbabnya benerin dulu di kebelakangin. Bon. Bon, berapa mas? 2 meter 20. Wis genten tuku nanas. Sing endi? Mbak, ini yang jual sama ta? Oh, sama kok. Gede ngene iki lho guys, iki sing nggih selain ngene iki. Sing gede-gede. Pintenan, Mbak? Mantep. Yang ini 37. 37. Kalau yang itu Kalau yang ini 30. 30.000. Kayak 30, ini 37. Gedene meh padha ya. Ya mungkin wis dawa. Rasa espresso tanganmu. Enggak sing selawe ta, Mbak? Kelas ini. Enggak kurang lho pas lagi.
Coba ora? Bisa. Awas Mbak Ara, kecocok nanti kamu. Iki dari apa? Apa ini? Iki ya? Ya. Bagus. Hai. Gandet muda dek ben ngene iki selawe ya Bu guys. Ara cilebabe nutupi moto. Ara beli apa Ra? Nah? Nanas. Makasih Mbak. Oke guys, kasih keserumbat ora iki. Sini. Kayak cek gue kayak barang. Wis dadi ninja pokoknya. Digendong mbok dene. Ini cukup ketan. Hampir bae urang bae. Mari Mbak. beto ya mundut uyang. Napa Mbak campur-campur? 5, 6. Piro? Pitu. Itu menai. Aku, awakmu, Ara, Caca. Aku, awakmu, Ara, Caca. 6. Kakung pitu. 7 Bu. Campur, 3.000-an mawon. Nggih. Iki itu kuneh karo cengkeh. Lalu piye to, Bre? Dengan kok tukute yang ira tetenan. Bisa anggaran pasarane mesti makku dulu ngono guys. Ayam ngono kuwi. Karo ketan. Ara tuh bahasa apa Ra? Ketan. Tak duduk jerone pasar Bumber. Nggih, wis sak kayen rawa. Nanti Mbak. Kayu manis. Rapat kayu manis pira, Bu? Rapat kayu manis pira? Manis. Rapat. Heeh. Apa meneh? Piro? Mari, Bu. 3.000. Rapat tes banget Mbak Ardi apa? Damel selai nanas niku. Pinten Bu seberapa? Oke, penuh selai nanas sing sithike nganggo. Lah kan wonge bocor roti, Mbak. Sing lonjoran niku lho, Bu. Nggih. Kilo sisan. Ya, mboten. Mboten. Seprapat kathah bumbune. Salin.
Cengkeh. Setengah mikin, setengahan sing men-men. Wis pae ya setengah. Bisa solare. Cengkeh gak salah ibu, Bu. Anak saya. Apa meleh? Pinten? Ini pae usah deh Mas, 1 kilo punjul ya, Mas. Sun nggih. Nggih. Kilo kan sak mrene. Wes. Let's go. Balik ke berkah. Anaknya ada, Bang. Lato-lato untuk anak cucu 7.000. Murah nih. Apa Mbak? Iso. Ekor rusak iso. Mbah Raja ini ngendi ya Mbak Mbah Raja? Oh, dodolan ayam ini ya? Didorong sana yo, sana. Ayo kita cari santan kara. Oh, di mana Mbak? Mbak. Loh, iki sing ngisor iki dipisah. Nah, sini, arah. Keranjangnya bawa sini, gantinya. Vanili Mbak. Aku juga. Udah ini ya wis. Aku juga. Sekarang. Dah, yuk. Let's go. Ini adanya ukuran bukan gram-gram. Di bawah botol itu. Kita ngerti, mereka pokoknya nanti ukurannya nih. Untuk sak box. Wis, bye. Apa warnamu? Ugong. Apa kuwi? Orang iki sebelah kanan. Ada tulisannya lambe sebelah. Bisa. Sebelah kanan ada tulisannya. Tekok ombake. Nek selain nanas sih sekilo piro? Nang kono ya? Sing piro? Regane. Neng regane ya gak ngerti lho ndelok ora. Kuning tua karo kuning muda. Kuning telur. Karo anu-anune cek ora. Apa to ra kira? Mama ngitek apa kira? Ame tak kai kapok. Mama ngitek tali kapok. Ai cek ya suruh dibuka. RJ saya ke sini. RW, apa RW? Ibu kan lho. Bapak ini.